enom gara-gara sering mencium bau kentut. Alhamdulillah. Niki rahasia Pak, niki rahasia nih ilmu fikih Bu. Ngeten Bu, teng ilmu fikih niku. Nek enek wong saderenge ilmu fikih ngeten biyen. Wong niku nak rabi Bu, sing lanang karo sing wedok kudune turune sekamar Bu. Aja sampai sing lanang neng ngarep TV, sing wedok neng kamar. Niku nggak suka aku model ngono kuwi. Sing lanang neng ngarep TV, lah kok sing wedok neng kamar. Niku mboten sae. Sing sae niku sing lanang yo neng kamar, sing wedok yo neng kamar. Niku tandane sakinah mawaddah warahmah. Tandane keluarga niku sakinah mawaddah warahmah Pak. Turune sekamar Pak. Jadi ora pisah, senajan wis tuwek ya sekamar, ngoten lho maksude. Senajan wis tuwek sekamar. Jenengan kok gremeng apa ora sekamar? Apa rondo wisan? Kudu sekamar Bu. Niku kula taklet Bu. Keluarga sakinah mawaddah warahmah niku tembung pertama niku sakinah Bu. Sakinah niku seakar kata dengan maskan niku omah. Jenengan umpami kula tangkleti fungsine omah damel napa Bu? Nggih ngiyup. Napa Pak? Fungsine omah damel napa Pak? Jawab to Pak? Apa ora di omah kabeh? Fungsine omah damel boten. Fungsine omah niku supaya ada tempat kembali. Supaya ada tempat kembali. Contoh ngeten iki mengke. Jenengan kok urung selesai ceramah, kok urung selesai acara dereng selesai, kok ndang mulih, berarti sakinah mawaddah warahmah. Maksudnya napa? Wong ki nek enek tempat kembali, uripe tenang Bu. Ruwame ngene suwi ning kene, kok ora bari teng pundi lho Bu? Wangsul. Bocah kuliah suwi ning kampus, mengki rak pengin wangsul, tempat kembali. Jadi nek enek wong lanang Pak, wis jejodohan lanang wedok, kok jam 12 bengi kok sik ning cakruk. Kuwi kira-kira keluargane rasa sakinah mawaddah warahmah. Kok ning cakruk. Haruse keluarga sakinah niku maksude umpama ning njaba niku ndang pengin mulih Bu. Ndang cetuk bojone, ndang cetuk anake. Niku berarti keluarga sakinah niku. Wong wedok kok neng jaba wae utawa lunga neng luar negeri puluhan tahun orang balik-balik. Nah niku berarti sakinahe dipertanyakan. Contoh Bu, napa jenengan niku kok salat? Napa jenengan kok misale pas zakat juga? Napa jenengan kok jamaah derek pengajian? Jawabe kan supaya uripe tenang, besok enek nggon wangsul. Inna lillahi wa inna ilaihi. Dados fungsine omah niku wau napa Bu? Tempat kembali. Sebab nak mung nggih turu ning masjid kene ya iso turu Pak. Ning sawah ya iso turu, kabeh iso turu. Tapi nak ora mulih rasane ora tenang. Makane nek enek wong wedok, wong lanang kok ora ndang cepet mulih, berarti ya ngono. Wis paham nggih? Makane sakinah mawaddah warahmah. Lho tandane sakinah wau Bu, niku turu sekamar. Lah napa kok turu sekamar? Mengke Bu, nak jenengan turu sekamar, koncone biasane ngentut. Lah nak koncone ngentut biasane terus menghirup kentut dari arah sing jenengan ora sadar. Sebab Bu, umpama enten tiang kapundhut, niku napa kok Pak? Biasane wong kok nak sedo niku medal eeke. Sebab kuncine bokong niku mripat Bu. Mripate melek, bokonge mingkem. Mripate mingkem, bokonge melek. Percados mboten jenengan? Niki gadane panjenengan, niki mingkep kabeh. Gadane panjenengan mingkep. Makanya Pak, nek enten tiyang salat mirengne khutbah, lah kok piyambake turune ngeten Pak. Mirengne khutbah turune ngeten iki. Kan khutbah sing apik biasanya khutbah sing iso nurokne jamaah.
Makanya khotib nak jamaah turu ndang dibari ae, Pak. Jo malah suwi, mare penakne turu. Jadi khutbah niku mboten usah dangu-dangu ben ora turu. Lah nak pas wayahe turu ngeten, Pak, jenengan khutbah turune ngeten. Mumakkinan makadahu niku bokonge niku mboten berubah. Jenengan ngeten iki. Nek jenengan ngoten niku jenengan gak batal, Pak. Sebab posisine kekempit. Tapi syaratnya wonge ora lemu banget, ora kuru banget. Nak terlalu lemu banget, Bu, niku ngempite ora pati anu. Utawa kuru banget niku ya ora pati kenceng. Tapi nak jenengan turune karo ngene, Pak. Nah, niku mengke iso bus metu. Makane kuncine bokong neng mripate melek, bokonge mingkem. Bokong maksudnya silit-silit, Bu. Nah, dados misale mripate mengo, silite nutup. Mripate melek, mripate turu. Nah, mengke tak pas wayahe turu akhire ngentut. Nak pas ngentut sing lanang menghirup bau kentut, sing wedok ya menghirup bau kentut, tangi turu fresh sehat awet muda. Alhamdulillah. Niki babakan bersyukur datang Gusti Allah. Niki pertama diniati napa, Bu? Niki niat mringeti Maulid Nabi nggih. Enten salah setunggaling sahabat niku nyanyi-nyanyi, Bu. Ketika piyambake nyanyi-nyanyi niku panggih kalih Abu Bakar. Abu Bakar tangklet. Lah kok enek sahabat bungah nyanyi-nyanyi. Malam ini tak ingin aku sendiri. Ku cari wonge lunga ora mulih-mulih. Akhirnya Abu Bakar tangklet. Kang, awakmu kok bunga enek apa, Kang? Dijawab, aku bunga sebab aku badhe mlebu swarga. Ya weh Abu Bakar, awakmu badhe mlebu swarga? Iya. Sing ngomong sapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ingkang dawuhake. Eleh ora percaya, sanjange Abu Bakar. Nah, awakmu gak percaya wahai Abu Bakar, silahkan sowan tenggene Rasulullah. Mengke tenggone Rasulullah jenengan tangklet kula niki mlebu swarga napa ora? Abu Bakar ra percaya, Pak. Akhirnya Abu Bakar niku sowan gene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tangklet. Ya Rasul, niku enten sahabat panjenengan asmane fulan. Niku kok nyanyi mulih kok acara pengajian iki hawane bunga, nyanyi sumringah, ora merengut. Napa leres piyambake niku badhe mlebu swarga sareng panjenengan? Dijawab kalih Rasul, bener. Lah ceritane pripun lho Rasul? Ngeten lho wahai Abu Bakar. Tiyang niku wau lah kok moro-moro tekok dateng kula. Ya Rasul, kapan hari kiamat terjadi? Yo tak jawab no. Awakmu kok wani tekok kapan hari kiamat terjadi ki modalmu apa? Modalmu lho apa modalmu lho? Lah kok wani-wani tekok marang aku kapan hari kiamat terjadi, modalmu apa? Dijawab, modal kula namung setunggal wahai Rasul. Apa modalmu? Cinta marang panjenengan wahai Rasul. Cinta marang panjenengan, remen kalih panjenengan wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Rasulullah dawuh ngeten, Pak. Man ahabbani kana mai fil jannah. Man ahabbani sapa wonge cinta marang aku, kana mai tiyang niku bakal bareng aku fil jannah ing dalem swarga, mlebu swarga. Abu Bakar mireng dawuh niku lho, Pak, langsung ngadeg, Pak. Abu Bakar mireng dawuh man ahabbani kana mai, langsung mengadeg ngeten iki munyer, Pak. Cara bahasa kula, cara niku prakteke kula mawon niku ya. Huhui ngene iki. Nikulah asal usul tarian sufi. Dados tarian sufi niku, Pak, niku ceritane asbabul wurute niru Kanjeng Nabi, niru Abu Bakar wek wayahe
Kanjeng Rasul dawuh man ahabbani kana ma'i fil jannah. Terus tradisi niku muter niku ditangkep kalih namine Jalaluddin Ar-Rumi. Terus Jalaluddin Ar-Rumi ngawontenaken tarian sufi. Lah kadang kula pas ngisi teng daerah Balong kok enek tarian sufi nih, pengajian itu tarian sufi nih. Lah sing tarian sufi kula tak ngerti. Kowe nyapa kok ngono kuwi ceritane piye? Ora ngerti lho, Pak. Ora ngerti. Lah jenengan alhamdulillah ngerti. Apa kae? Kopine teko, kopine teko, kopine teko. Kopine teko, kopine teko, kopine teko. Ya Rasulullah, Rasulullah salamun alaik. Ya Rafi'as ya Roh asani wadaraji. Hop. Wes. Aja bengung, Mas. Bengung. Dados kula panjenengan sami rawuh dateng mriki panjenengan sedaya pertama diniati cinta marang Kanjeng. Sapa wonge cinta marang Kanjeng Nabi badhe mlebu swarga sareng Kanjeng Nabi. Hadise man ahabbani kana ma'i fil jannah. Tuh 2 3. Lah. Tuh 2 3. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Tuh 2 3. Alah fil jannah itu. Ibu-ibu mendel, bapak-bapak coba tuh 2 3. Wis, ngoten nggih. Jenengan wangsul saking mriki diiling-iling man ahabbani kana ma'i fil jannah niku dalile tarian sufi. Munyer nggih tarian sufi niku nggih. Nggih. Lah sakniki Bu, cirine utawa tandane wong ki remen marang Kanjeng Nabi ngeten iki nggih cekap. Tapi enten sing luwih gedhe cinta marang Kanjeng Nabi niku mengikuti sunnah-sunnah Rasul. Ngoten lho Bu, sing paling hebat niku nggih mengikuti sunnah Rasul niku. Sing iki sing cilik-cilik Bu, sunnah Rasul sing cilik-cilik nggih. Ora usah gede-gede, sing cilik-cilik. Siji Bu, wong niku nak ngombe ayo aja karo ngadeg. Bapak-bapak nak neng sawah ojo karo ngadeg ngombe kalih lenggah. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyasrobar rajul qaiman. Rasul nglarang umatipun ngombe kalih ngadeg. Ngoten lho Bu. Lah napa kok ngadeg mboten pareng Pak? Niku mboten duwe tata krama. Menurut kesehatan napa? Menurut kesehatan wong niku nak ngadeg Pak ngeten iki. Wong niku nak ngadeg ngeten iki neng daerah ginjal niki enten namine jaringan Springer. Nak wayahe ngadeg posisine ginjal jaringan Springer niku wau nutup. Nak lenggah buka. Nak ngadeg nak lenggah ngadeg mripate merem. Nah, kuwi konsepnya kudu apa lho, nggih. Wayahe ngadeg tutup. Lenggah nah, ngadeg tutup. Mripate merem. Nah. Huhui. Jadi nak panjenengan niku ngombe ngeten iki Bu, kalih ngadeg ngombe ngeten iki kalih ngadeg. Ngeten niki posisine tertutup niki.
Lah nak nikine tertutup wayahe ngombe ngeten iki berarti daerah ginjale niku abot menyaring, corone tertutup akhirnya abot ginjale Pak. Makane wong nak ngombe karo ngadeg niku kerja ginjal abot, mengke nak kerja ginjal niku abot, saya suwi wonge ginjal. Halo, mudeng nggih? Pun paham nggih? Niku sunah Bu. Ketoke niku perkara sing rada ringan, tapi umpama panjenengan ngertos dalile, insya Allah panjenengan angsal ganjaran. Nah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ayyasrobar rojul ko iman. Rasul nglarang umatipun ngombe karo ngadeg. Napa nih mahasiswa Pak? Mahasiswa niku ora karo ngadeg munan Pak. Kadang marah karo mlaku, karo gua ngeten iki. Lah berarti nak ngombe carane pripun Pak? Kalih lenggah ngeten iki Pak. Ibu-ibu nak ora dipraktekne kadang ora paham lho Pak. Contoh. Nah, kleru Bu, batinku nak kopi uduk wae jahe. Nah, ngeten Pak. Lenggah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wong niku Pak, dawuhe Kanjeng Nabi, umpama panjenengan ngertos perkawis ingkang perkawis niku ngremenaken ing panjenengan ing manah panjenengan sedaya niku alhamdulillah ngene Bu. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus sholihat Pak. Jadi wong duwe ilmu alhamdulillah ngerti Bu. Umpama anake niku ora usah diperintah kok gelem budal ning masjid, gelem adan, jenengan seneng napa mboten? Niku alhamdulillah ngeten Bu. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus sholihat. Ngono Bu. Rasul niku teng kitab Mukhtarul Ahadits dipun critakaken umpama enek wong umpama Rasul niku manggi perkawis sing disenengi niku alhamdulillah ngene, alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus sholihat. Kula wangen-angen ngene iki enek jahe dan mening tenan. Lah kok jahe tenan? Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus sholihat. Ayo Bu, tuh 2 3. Ya, bapak-bapak, tuh 2 3. Hadise cinta marang Kanjeng Nabi pripun Pak? Wau. Ladalah. Tapi biasanya nak aku ngene terus iso jawab biasanya. Nah, ayo. Man ahabbani kana mai fil jannah. Sebab pengajian niku Pak, ora usah gede-gede terus mubalike larang-larang, gak usah Pak. Ngenek nih pengajian gede-gede sampai jam 2 bengi bar ngono jamaah niku sepi Pak. Utawa malah keturun niku malah ora manfaate. Tapi nak ngeten iki senajan ora suwi-suwi tapi kok jamaah engko saya akeh, insyaallah manfaat. Ngoten nggih? Mau pripun mau? Alhamdulillahilladzi tatimmus sholihat. Anake diperintah, "Le, ndang jamaah le ning masjid." Lah kok ora budal, Pak? Jenengan yo tetep muni alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli hal. Tuh 2 3. Lah kok jenengan buka niku lho, sneke jenengan buka napa niki? Maame niku lho jenengan buka, jenengan ki ora seneng anu Pak ndok. Lho malah enek ndoke loro, ndok glundung. Padahal harapane lele sakjane.
Lah kok muga-muga engko entuk lele. Lah kok ternyata angsal ndok. Ya alhamdulillah ala kulli hal. Jenengan ningali kula niku alhamdulillah pripun Bu? Ala kulli hal. Berarti enggak diharapkan aku berarti Pak Mulis. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus sholihat. Muni alhamdulillah. Ngoten lho Pak. Dados pertama awake dhewe ngawontenaken acara muludan niki wau, pertama ayo bersyukur. Bersyukur marang Gusti Allah. Wong sing ora bersyukur niku kan gara-gara piyambake terlalu akeh kepinginan. Contoh, jenengan budal tumbas klambi teng PCC utawa neng luwes Bu. Nate teng luwes mboten Bu? Neng luwes niku enten klambi regane 300.000. Lah kok jenengan malah nyalahne klambine? Jane klambi kok 300.000 apa nek wong tuku? Niku sakjane ora kok klambine sing larang, tapi jenengan sing ora gablek duit. Lah ngono kok sing disalahne klambine. Sebab jenengan pingin toh, berarti pingin tumbas tapi ora iso sebab kelarangan. Tapi umpama panjenengan niku ora pingin Bu, berarti jenengan ya wong sugih, wong penak iso bersyukur ngoten. Dadi sing dipun wastani wong sugih niku sakjane ora duwe pingin terlalu dhuwur Pak. Koncone numpak motor kayak jenengan numpak sepeda, kowe ora pingin numpak motor ora. Ngoten niku jenengan wong sugih Pak. Tapi nak wong duwe, wong sugih niku, wong melarat niku wong duwe kepinginan tapi ora terlaksana. Yuk melarat Pak niku. Halo. Ngoten nggih. Wes, muga-muga awake dhewe sugih kabeh. Amin. Yang kedua Bu, niki memperingati Maulid Nabi niku lho. Awak dhewe cinta marang Kanjeng Nabi pertama melalui melaksanakan sunnah. Sunnah pertama wau ngombe kalih lenggah. Ngombe kalih lenggah. Aja karo ngadeg. Anake diajak Pak. Anak-anak TK Pak paham niki. Gurune niku ngapalne, jajal jenengan putra-putra jenengan, putu-putune jenengan sing cek TK ra apal hadis ngeten niki. Tapi engko nak wis bar SD lali Pak niki. Lah nyapa kok lali? Sebab ningali gurune wayahe ndelok manten prasmanan ngadeg. Delok gurune lho ngadeg Pak, sing ngajari ngadeg. Makanya jenengan nak gadah manten mengke jadi mantu Pak, jenengan badhe mantu atau ngawontenaken walimah niku oleh ngenekne walimah, justru walimah sing paling apik niku ya prasmanan Pak. Tur ora becekan. Sing apik iki ora becekan Pak sakjane. Sebab niku walimah padha karo jenengan wangsul saking haji niku ora enten walimah to nggih. Mosok haji nek becekane terus jenengan masang kotak ning ngarep kan ya ora. Lah manten kan kudune ya ora juga. Tapi nyopo kok manten yo enek ngono kuwi. Lah kuwi namanya tolong menolong. Tolong menolong tapi akhirnya terus berubah jadi numpangi. Terus dicateti. Lah nak numpangi wis bahaya niku Pak mengke. Makanya ngawontenaken walimah oleh, prasmanan oleh, tapi sediakan kursi ngono lho. Mosok masjid jamaah Al Barokah kok ngenekne pengajian ngenekne acara walimah prasmanan ora enek kursine, kan malu aku. Ngono lho nggih. Dadi nek acara mantenan Bu kudu enek kursine, aja karo ngadeg. Akhire murite ora percaya. Ngoten. Nggih. Enek kursine. Terus besok Bu muga-muga sugih kabeh. Terus nak sugih ora usah becekan. Allahumma amin. Saja ya amine rapati tenanan nih. Amin nggih. Sebab ngene Bu. Wong becekan niku umpama niate numpangi kan enek loro becekan wi. Siji ikhlas pakai shot membantu. Nomor loro niku niate memang jaluk balen. Jenengan tiang mriki niku
nak nyumbang teng manten iku ikhlas apa ya dicatet besok? Jaluk balen apa ora Bu besok Bu kira-kira? Pripun Pak tiyang mriki Pak? Jaluk balen nggih? Padha nggen kula berarti padha ae. Mbaten niku nak kene wis ngaji setiap isuk bae. Bae ya padha ae. Ngeten lho Pak. Wong niku umpama niku niate numpangi niku utang bahasane Pak. Makane aja sampai dipangan totor bukune. Zaman iki kok rame apa to kisane? Iki masalah panganan to sikane. Sik, panganane sik. Wah, iki nek urusan panganan iki wis angel dunia iki. Wis tak ngombe dhisik nak ngono. Alhamdulillah. Dinikmatihi tatimus salihat. Hui. Ngene Pak. Ini Pak Mudin enten mboten niki? Mboten enten nggih? Niku lho Pak, nek enek wong badhe di makomne, dikuburne, niku rak mudine matur ngeten. Niki mayit niki umpama gadah pitungan kalih panjenengan, petangan utang piutang, mugi pertama nak purun jenengan ngikhlasne, umpami mboten purun utange pindah neng nggone anake. Niki sing becek-becekan dimirengne saestu. Kula ngeden-ngedeni ben. Lah wong iki kadang aneh lho Pak. Walimah niku hukume sunah. Munggah haji wajib. Ngedol sawah nggih walimah, ora nggih munggah haji. Niku berarti mementingkan sunah ninggalne wajib. Padha jenengan rewang dadi manten, tapi mantene salat zuhur ora salat, asar ora salat. Halo. Mantene dandane jam 10. Terus sampai asar, zuhur ora salat, asar ora salat. Sing rewang ya padha ora salat. Walimah niku hukume sunnah, tapi salat hukume wajib. Lah carane piye? Sing manten oleh miturut pendapat ulama mengki dijamak oleh. Makane ngawontenaken mantenan ku sing apik siji bengi, nomor loro isuk aja sore. Ngono lho. Oke. Umpama terpaksa sore gara-gara perjonggone ngomong sore, berarti engko diniati jamak, berarti dandane engko jamak takhir oleh tapi ndang cepet-cepet ngono tanen. Ngoten nggih. Nah, api aja dikosor. Jamak takhir, ngoten nggih. Utawa jamak takdim, ngoten carane Bu. Lah, sejarahe pripun enten tiyang badhe ning kuburan, lah kok mudine muni utange dipindah ning ahli waris. Ceritane Bu, Kanjeng Nabi niku umpama enten tiyang sedo niku diparakne Kanjeng Nabi, suwane Kanjeng Nabi. Ya Rasul, sahabat panjenengan kapundhut, jenengan solati. Rasul biasanya bertanya, halahu dainun, apakah mayit ini punya hutang? Dek utang dhisik, Pak. Engko nak dijawab mboten gadah ya Rasul, Rasul nyolati, Pak. Tapi nak ditangkleti halahu dainun, lah kok mayite si ahli warise wong-wong jawab gadah utang ya Rasul. Suatu saat enten tiyang, ya Rasul niki sahabate panjenengan kapundhut, jenengan solati, halahu dainun, nggih piyambake gadah hutang, salatono dhewe. Rasul Pak kon nyolati dhewe, Pak. Mudin wani ngoten niku. Misale enek wong mati terus ditekoki dhisik. Sik, aku tekok dhisik. Iki mayit ki diutang ora? Gadah salatono dhewe. Lah, kerah. Halahu dainun, Rasul tangken Pak, halahu dainun. Tapi tekok masalah utang wis sakderenge salat, Pak. Nak nggone dhewe kan sak bibare salat nggih. Badhe ning kuburan. Nak zaman Rasul sakderenge disolatne. Akhire karanten Rasul kon nyolati dhewe, sahabat tangklet, ya Rasul ya mesakne no.
Wong kabeh jenengan solati, mosok sahabat niki mboten jenengan solati. Lah piye wong ndek duwe utang? Kok mlungu Bu? Piye sajake? Lah piye ndek duwe utang? Terus enten sahabat muni ngene, "Ya Rasul, utange sing nanggung kula utange ya Rasul." "Tenan? Nggih, kula sing nanggung." Ditanggung utange kalih tiyang sahabat niku wau. Akhire ya wis nek awakmu sing nanggung tak solati. Disolati kalih Rasul Bu. Rasul disolati. Lah bibar disolati beberapa hari kemudian Rasul niku ningali mayite sing anu sing disolati wae lho. Sing wis ning kuburan, mayit ning kuburan niku wau. Lah kok disiksa kepanasan Bu. Panas. Panas. Panas mesakne. Lah cara sakniki kan nek panas iso ngombe to Bu nggih. Nah, terus Rasul akhirnya tangkret dumateng tiang sing nanggung niku wau. Sahabatku sing nanggung si fulan mayit si fulan kae awakmu to biyen nggih wis mbok bayar apa urung? Dereng. Makane kepanasan wong ning kuburan urung mbok bayar utange kok. Makane nak bapake duwe utang bar bapake ninggal sak duwene saurung didom warisan ndang didol nggih bayar utang. Motore didol. Mobilnya didol. Nggih nyaur utang. Mending mboten niki. Mending. Ngono lho. Akhirnya nggih nek Rasul nak ngoten tak bayari utange. Akhirnya utange dibayar Bu. Bibar utange dibayar niku lho. Rasul saged ningali mayit ning kuburan niku wau. Lah kok wis adem ora kepanasan. Allahumma amin Bu. Pak, napa bedane mayit karo jenazah, Pak? Ayo. Bisa menyebutnya jenazah, bisa janazah teng kitab Al-Minhajul Qawim penjelasane. Jenazah niku umpama mayit niku neng keranda utawa neng dipan kuwi jenenge jenazah. Tapi nak urung neng dipan kuwi jenenge mayit. Makane mengiring jenazah napa ngiring mayit, Pak? Jenazah, sebab neng keranda. Menurunkan jenazah napa menurunkan mayit? Menurunkan mayit. Ngeten nggih, bedane nggih antara jenazah kalih mayit. Mayit niku ora neng keranda. Lah nak mayit ya ora ning keranda jenenge mayit ngono. Tapi nak ning keranda jenenge jenazah utawa ning dipan jenenge jenazah ngono Pak. Niku contoh Pak. Makane awake dhewe kudu hati-hati nak duwe utang oleh Bu. Utang boleh, tapi syarate keluargane kudu ngerti. Anake kudu ngerti. Aja utang kok terus anake ra roh dhewe. Buku becek kudu roh anake. Tapi keranten jamaah al-mubarokah niki, jamaah al-barokah niki ngerti kabeh nulung koncone. Akhire umpama ndeke sedekah niku wau diniati sedekah kabeh. Wis pokoknya aku ning dulurku manten, sahabatku manten, koncoku manten, aku ya nyumbang. Ikhlas, ora istilah numpangi gak, ikhlas bantu. Ngono Bu nggih. Mending nggih jenengan nulung koncone sing becekan niku wau lho. Ya nulung koncone. Sebab niku wau al barokah. Makane anake kudu ngerti Bu. Napa kemawon anak niku kudu ngerti. Pun Pak Mudin nggih sering para kiai sering matur Pak nak acara tahlilan. Muga-muga padang jembar kuburane nggih mboten? Pak Kiai-kiai ndonga ya Allah muga-muga padang jembar kuburane. Lho Pak Yai apa pernah ning kuburan kok kuburan iso padang nggih? Ceritane pripun ceritane? Oh enek ceritane Pak. Neng kitab Wasiatul Mustafa Pak dipun jelasaken umpama enek ahli waris keluarga kirim Fatihah sedekah neng musola mriki masjid mriki terus pahalane diwehne bapake kang sampun sedo kang sampun sumare. Ternyata mayit sing neng kuburan niku paham ngerti lan ndonga ngeten. Allahumma gfir
liman nawwara qabrona wa basyirhu bil jannati kama basyarona biha. Mayite muni ngono lho Bu. Dadi Bu, nak jenengan duwe bapak, ibu ingkang sampun kapundhut, bojo sing wis ninggal, gek terus jenengan niku 200 diwehne Masjid Al Barokah iki, pahalane diwehne bapake, ibuke, bojone sing wis ninggal, anake sing wis ninggal niku wau. Mayit niku punya respon. Iso ndongakne awake dhewe. Nak ndongakne ngeten, Allahumma gfir, ya Allah ampunilah dosanya orang, Allahumma gfir liman nawwara, bagi orang yang membuat kuburan kami jadi padang. Oh ternyata sedekah niku Bu iso nyebabne kuburan kita jadi padang. Makanya terus enek donga muga-muga padang jembar kuburane, sebab muga-muga sedekahe ikhlas. Ngoten lho Bu. Halo. Allahumma gfir liman nawwara qabrona, ya Allah ampunilah dosa orang yang madangi kuburan kita, sing membuat kuburan kami jadi padang. Ternyata kiriman tahlil, kiriman Fatihah, Ibnu Taimiyah nggih ngaturaken kiriman Fatihah niku sampai kepada ahli mayit, kepada mayit maksudnya ngoten. Ngoten nggih. Makane kula panjenengan sami umpama gadah teng kitab Tangkihul Qaul Bu, ganjaran nopo sing paling hebat dipun caosaken dumateng priyantun ingkang sampun sumare. Pertama wakaf Pak. Wakaf Bu, sing paling hebat wakaf. Tanah iki tanah warisan, omah iki omah warisan, sawah kae sawah warisan, tegalan kae tegalan warisan. Ngerti lo omah ki omah warisan, sawah kae lho ya sawah warisan, sekolah lho sing nyekolahne ya bapak ingkang sampun kapundhut. Ngono payahe bayaran per bulan, wayahe panen kok tega-tega men ora gelem sedekah atas nama bapak karo ibuke. Kok kebangetan temen to wong Jamaah Al Barokah ki Mas aku. Halo. Ngoten nggih? Wah, pegawai negeri, oke, ora apa-apa. Tapi bayarannya piro? 5 juta. Ya mbok 200 apa piro ngono lebokne Masjid Al Barokah. Ngono lho. Pahalane diwehne bapake ingkang sampun sedo. Panen. Didol parine kan kono ke sawah tok ngene nggih. Sawah tok ngene. Kono apa kono sawah tok? Hah? Niki sawah tok, makane jenengan keleng-kelenge sawah kabeh. Enek sawah, wayahe panen. Ya mbuh engko pira lebokne ning sekolahan, madrasah diniyah. Ngoten lho Pak, niku pahala sing paling gedhe niku. Wong sawah iki sawah warisan lho. Lah kula nate lho Bu ngeten iki. Acara zikir fidak ning daerah Madiun. Lah kok pas wayahe salaman ngeten iki lho. Wayahe salaman ngeten iki dilewati ora salaman. Dilewati terus kula tanglet, "Nika kok ora disalami napa nika?" Dijawab, "Niku jane mase sing ora disalami." Lho ora piye mase Pak ternyata. Lho ceritane piye mase kok ora disalami iki? Mengke nak bibar acara zikir fidak kula critani. Oh, ternyata niku Kakang Adi gara-gara omonge mase we biyen sing nyekolahne iki aku. Makanya saiki warisane bapak aku sing rada akeh. Omonge sing cilik, lho kuwi kan kewajibanmu sebagai kakak. Ya nak waya bapak ninggal, ya didum rata. Akhirnya satru Pak. Acara ngeten iki lho ora salaman Pak. Kan ya kebangetan to nggih. Gara-gara warisan. Wis to Bu, sapa wonge bakal ngrebut warisan terus dhek menang, besok anake padha Pak nglakoni ngrebutan warisan dhek juga Pak. Kula niteni wong telu Bu. Biyen zaman bapak ninggal dhek iki paling epeh dhewe paling rebutan warisan. Lah kok dhek ninggal anake padha Bu. Rebutan warisan, konflik Pak ternyata iki. Lho makane jan nggih.
Sing paling apik piye carane? Sing paling apik niku wau lho. Ikhlas, engko nak pas wayahe panen nggih sing wis ninggal. Iling-iling to, Pak? Sawah iki sawah warisan, omah iki omah warisan, tegalan kae tegalan warisan, honda kae honda warisan. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wadil amin. Ngoten nggih? Ngaten lho, Pak. Halo. Ngoten. Pertama, Pak, nak misale panjenengan gadah ingkang sampun sedo, paling hebat dhewe napa wau? Sedekah utawa wakofan. Jenengan wakofan mengalir. Ngoten nggih? Wakofan. Nomor loro, Pak. Nomor loro niku khataman Quran. Makane jenengan nak badhe ngirim bapak ingkang sampun sapundhut bengine kirim-kirim awane khataman Quran. Sing khataman sapa, Pak? Sing khataman anak putu. Lah anak putu ra iso maca Quran kabeh piye? Nyewa wong kon maca Quran jamaah kon maca Quran. Ngono lho, Pak. Duwe anak papat, anake papat ki duwe anak telu, berarti pira wisan niku? Papat ditambah telu ji loro telu papat 12 tambah 4 16 orang niku khataman. Wong 16 khataman niku, Pak. Nggih. Halo. Khataman nggih. Pertama wau napa, Pak? Wakofan. Pertama napa? Utawa sedekah jariyah. Nomor loro khataman Quran. Sing khataman sapa? Anak putu. Imam Syafi'i niku lho, Pak, sering neng gene Imam Lais neng makom niku ngatamne Quran neng kuburan, Pak. Imam Lais, Imam Syafi'i niku. Imam Syafi'i ngaturaken, aku seneng tenan umpama enek wong Islam iki nglakoni ngene iki. Kan Imam Syafi'i. Teng kitab Al-Manaqibul Imam Asy-Syafi'i ngoten. Lho, ngoten, Pak, khataman Quran. Lah nek khataman Quran ora iso piye? Ya berarti sedikit dari Quran. Berarti apa? Acara tahlilan. Tahlilan wis sedikit dari Quran, Pak. Kan enek kulhune enek ya. Enek kulhune. Terus enek ayat kursine. Nah, ngoten, Bu. Lah nek niku mboten saged ndonga tok. Allahumma gfir lana dunubana wali walidina. Nah iku minimal sing paling dek dhewe, Pak, niku, Pak. Tapi nek iku dilakoni alhamdulillah. Allahumma gfir lana wali walidina warhamhuma kama rabbayana shaghir kama rabbayana shighara. Misalnya gitu, ngoten nggih. Jadi sing paling apik dhewe wau napa? Wakaf, sedekah jariyah. Nomor kalih khataman Quran. Umpama niki, Bu, ditradisikan, Bu, engko anake jenengan rak niru, Bu. Wayahe panen, ayo neng Masjid Al Barokah utawa neng ke sekolahan kono nyapa lho, Bu. Iki alhamdulillah entuk rezeki 200.000 diniati nggih Mbah Engko anake, Pak, ketika awake dhewe ninggal, anake engko ngejaki anake juga. Ayo biyen Mbah kan nak sering ngajak awake dhewe ngirim nak wayahe panen, wayahe gajian per bulan. Ngono lho, Pak. Anake diajari, Bu, ben roh, Pak. Aja dhewe ae. Teng kitab Bughyatul Mustarsyidin, Pak, sedekah sing paling apik, memberi yang paling bagus
niku pertama kepada ahli fikih, nomor 2 kepada bapak ibunya sendiri. Makanya teng kitab Bughyatul Mustarsyidin umpama awake dhewe duwe duit niku ibuke pasti aman. Sebab ibu niku kan sing umpama nyekel duit rada akeh berarti kan ya tenang nggih. Nek ngoten Bu nggih. Jenengan anake 5, gek dijatah setiap anak jatah 500.000 kali panjenengan setiap bulan. Berarti pinten niku anake 5? 2 yuta 5. Jenengan nggih dijatah ngoten apa mboten Bu? Gek anake teko ora iki mau. Niki kok tuwek-tuwek kabeh to Bu sing teko rumah. Ngoten nggih. Dilatih Bu. Niku carane melatih. Sebab Rasulullah niku nggih nglatih carane ngoten. Niku dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngoten nggih. Wis derek lampahipun Kanjeng Nabi pertama wau minum sambil duduk. Niku sing liya-liyane wau pengembangan, Pak. Nggih. Dimut-imut nggih. Niki ceramahe ora usah dawa-dawa, sing penting masuk daripada dawa tapi ora mlebu. Ibu-ibu pilih pundi Bu? Pendek mlebu atau dawa ora mlebu? Nak bapak-bapak Pak, pilih pundi Pak? Jenengan pilih Mas dawa mlebu napa pendek ora mlebu? Pendek mlebu. Ngoten pertama niku wau pertama nggih. Pertama ayo anak-anake diajari ngombe kalih duduk. Yang kedua Pak, pipis karo lenggah Pak, jongkok, aja karo ngadeg. Senajan enten hadis yang mengatakan Rasul kadang ngadeg, tetapi Rasul sering duduk. Bapak-bapak kadang karo ngadeg ini neng makanya ulama ndawuhake ngadeg niku ora haram Pak, hukumnya makruh. Lah napa? Sebab niku mencelat-mencelat najise Pak. Tapi nak lenggah iso menjaga najis. Di mana ada WC kok mambu pesing, kuwi wong lanang biasanya ngadeg. Diomongi kok. Makanya aja ngadeg Pak, lenggah. Lah napa? Iso menyebabkan penyakit prostat. Halo, penyakit prostat Pak. Makanya ayo dawuh Kanjeng Nabi dawuh Aisyah sing diriwayatne saking Aisyah, Rasul pipise lenggah. Bapak anake dijaki Pak, kan enten yasinan kula ningali Pak, ibu-ibu niku wayahe yasinan ngejaki anake lanang kok krasa pipis. Lah ning ngarep pipis terus dibukane resletinge kon ngene baru terus di ora di Gusti Allah. Lah bapake dhewe ibuke ngajari ngono lho modele iki. Sing cilik-cilik Bu nggih diajari nggih putrane pipis aja karo ngadeg tapi jongkok utawa lenggah ngoten. Senajan enten hadise yang Rasul kadang juga berdiri tapi berdiri niku tidak bagus sebab nanti bisa infeksi saluran kemih. Penyakitnya Pak, infeksi saluran kemih atau bisa menyebabkan penyakit apa Pak? Prostat. Makanya nak pipis karo ngeten niku lebih aman, tidak akan nyiprat-nyiprat. Tapi kalau kalih ngadeg niku najise nyiprat-nyiprat. Bapak-bapak nggih, jenengan gutrek ora apa-apa Pak, tapi aja ning sandinge ban Pak. Kadang ning gurine ban Pak. Wong lanang-lanang niku ya Allah, apa neh terus ora cewek. Cah cilik-cilik ini kadang ora cewek. Ya Allah, enggak suka aku ngono kuwi. Ya sing cewek ngono lho nggih. Ya ngoten. Jam pinten iki? Jam 10. Hah?
Oh, setengah 10. Sekedap malih nggih. Ngantuk mboten jenengan? Tenane. Pertama niku nggih, pertama wau ayo ngombe duduk. Ayo kencing duduk. Sing paling ringan neh, Bu. Paling ringan malih nggih. Iki teng mriki enten yasinan mboten, Bu? Ayo melu yasinan. Jenengan kula tangkleti, nyapa kok yasinan, Bu? Kok ora bakorowan ngono ae? Utawa mulekan ngono ae? Niki wau pun kathah lho, Bu nggih. Sapa wonge nderek lampahipun Kanjeng Nabi, sunah-sunahe Kanjeng Nabi diakoni Kanjeng Nabi lho, sebab awake dhewe cinta. Nomor loro, wong sing ngamal duwe ngelmu, Bu, niku ganjarane langkung kathah tinimbang wong ra sing duwe ilmu. Makanya mungkin kalau jelasne nopo kok yasinan, kok jenengan ngertos dalile, niku ganjarane jenengan langkung kathah tinimbang wong sing gak duwe ngelmune, Bu. Padha karo salat, Bu. Wong salat niku wayahe rukuk, Bu, wayahe sujud, Bu. Pertama niku dengkul dhisik, Bu. Dengkul. Nih, dengkul dhisik, Bu. Dengkul, tangan, bathuk, irung bareng, Bu. Dengkul, tangan, bathuk, irung bareng. Tuh 2 3. Terus plok ngono. Tuh 2 3. Tuh 2 3. Tapi boten ngeten lho, Bu nggih. Allah. Pripun? Ora apa-apa. Sebab jenengan duwe asam urat ora apa-apa. Asam urat. Tapi umpama jenengan sehat kabeh, niku berarti carane ngono, Pak. Dengkul, tangan, bathuk, irung bareng, plok. Sebab semua gerakan salat niku tujuane awake niki ben ora anu, Pak, ben ora kesleo, Pak. Niku sebabnya ngeten. Jenengan nek enten gerakan duduk ngeten niki maksude masih ada gerakan. Berarti jenengan badhe munggah niku ada gerakan. Makanya nak jenengan badhe sujud sahwi carane ngeten. Senajan misalnya ngeten sah, tapi nak model ngeten iki kangelan, Pak, mengke. Jadi nak ngeten iki pun tandane berarti panjenengan pun badhe salam ngeten iki. Duduk ngeten iki lho. Tapi umpama jenengan terakhir ke orang ini sah mboten sah, Pak. Jenengan ngene ya sah. Cuman ngoten niku mboten menjalankan sunnah. Ngeten iki berarti panjenengan wis ora nek kegiatan malih. Coba bayangkan umpama wong lemu kayak ngene iki duduk tasahud awal kayak ngene iki, niku ora angel nggih. Angel. Kesleo mengke Pak niku. Ya, niku ngelmu lho, Bu. Podo karo semua gerakan sholat niku Allahu Akbar, kecuali satu sing boten Allahu Akbar. Napa, Pak, niku? Bangun dari ruko. Jenengan pun ngertos dereng alasane napa kok sami Allahu liman hamidah? Dereng nggih? Kasih tahu enggak ya? Niku ceritane, Pak, Abu Bakar niku boten nate ninggal nih jamaah. Keranten Abu Bakar niku mboten nate ninggalne jamaah, suatu saat karena kerepotan akhirnya piyambake niku terlambat. Lah cara jaman saiki, Pak, wong wis enek adan saiki iki. Adane ning speaker. Lah biyen kan adane ning dhuwur ngono kuwi ora krungune ya ora pati adoh. Lah saiki Allahu Akbar. Jaman biyen sing adan ning dhuwur munggah ning loteng. Neng pasar ukas ngono neng dhuwur neng loteng ngono kuwi lho wong padha jamaah kabeh. Lah saiki suarane banter malah ora enek sing jamaah. Kan kualik nggih. Kualik. Zaman biyen ora enek, Pak, speaker neng menara wi gak enek. Ketika Islam menuju neng Persia, wong Persiawi nyembah api, Pak. Karena wong Persiawi nyembah api, di sana di tempat api, ditane ning dhuwur. Tempat api wi bahasa Arab jenenge manarun, isi malat.
Manarun ki tempat meletakkan api. Lah wong Islam datang ke sana, tempat meletakkan api niku ora dihancurkan malah diadan. Akhirnya wong Indonesia niku menara nih enek. Makanya Indonesia niki kan Islami Islam Persia, Pak. Wong Indonesia iki agamane Islami wi pertama-tama kok Persia. Siji buktine napa? Enten menara. Nomor loro nisan, Pak. Nisan wi tandane wong Persia, Pak niku. Sebab ning Arab ora nisan ngono kuwi. Jadi Islam Indonesia ki songko Arab neng Persia, bar Persia terus neng Indonesia, ngono ceritane. Makanya terus enek menara neng Indonesia dienggo tempat speaker. Menara niku awale tempat api. Guru-guru TK akhirnya nyanyi, Marina menari di atas menara, di atas menara, Marina menari, Marina menari di atas menara, di atas menara, Marina menari. Marina, Pak. Jadi ceritane ngoten Bu, ceritane Bu. Nah, Abu Bakar niku keranten piyambake niku mboten nate ninggalne jamaah, akhirnya suatu saat terlambat. Karena Abu Bakar niku terlambat, lah Rasulullah niku kok tasih rukuk. Rasulullah niku tasih rukuk ngeten iki, ngertos Abu Bakar terlambat munggah ngeten iki Bu, terlambat. Terus Rasulullah radi dangu, Pak, rukuk pertama. Makanya nak dadi imam niku rukuk pertama rodok suwi saidik, Pak. Nunggu jamaah yang baru datang sing duwe asam aurat mau. Nah ngono. Tapi dia gelem jamaah. Ngertos piyambake saged tumakninah rukuk kalih imam. Abu Bakar muni ngene, Pak. Alhamdulillahirabbil alamin. Saged rukuk bareng Rasul. Lho Pak Is, penjelasannya teng pundi jenengan ngoten niku? Teng kitab Tausikh ala Ibni Qasim enten sing cilik. Lah ngoten niku lho. Bibar Abu Bakar muni alhamdulillah saged rukuk sareng Rasul, lah kok malaikat langsung mendatangi Abu Bakar, mendatangi Rasulullah, diperintah oleh Gusti Allah, wahai Kanjeng Rasul, aba-abane maune Allahu Akbar, sekarang gantinen sami Allahu liman hamidah. Ngono lho Bu. Jadi sami Allahu liman hamidah niku awale gara-gara Abu Bakar terlambat jamaah. Sami'a sampun midanget sinten Allahu Gusti Allah liman tumrap kadue wong hamidah kang muji sapa man hu ing Gusti Allah. Maksude Allah sudah mendengar bacaan alhamdulillahnya Abu Bakar. Ngono lho Bu. Lah kok jenengan salat sami Allahu liman hamidah, jenengan ngertos ceritane, koncone kok ora ngerti ceritane, ganjarane panjenengan langkung kathah tinimbang wong sing ora ngerti. Matuk napa mboten? Masuk Pak Eko nggih? Nggih, ngoten lho Pak. Dadi ngerti. Oh, ternyata sami Allahu liman hamidah ngono. Jenengan yo ngerti juga Pak. Carane niku lho tangan niku lho pripun? Allahu Akbar. Lho kok enek wong sing ngene. Oh ora apa-apa, sing ngene iki berarti nyekeli atine. Dadi madzhab Syafi'i niku loro Pak. Siji ning dhuwure dek udel karo ngisore dada, nomor loro rada miring tangane ngene nyekeli ati. Kolbun sonubariyun niku panggonane neng kene. Ngoten. Ora usah dilokne jenengan ngerti. Oh ngono ya. Nyekeli dodone. Lah kok pas wayahe salat neng ngarepe nek koncone nganggo kaos tulisane pilih nomor 2.
jenengan ndang nyekeli tangane utawa enek koncone nganggo kaos ning ngarepe tulisane dijual alat-alat bangunan dan listrik. Lah ngoten niku. Jenengan cekeli Pak, sut ngoten. Jadi pertama siji loro, wo carane madzhab Syafi'i siji loro enek loro cara. Oh, ora apa-apa, tenang. Nah. Uhui. Terus Pak, mengke jenengan nak neng Mekah ningali kathah tiyang beda. Enek sing neng dhuwure udel. Terus karo ngene. Jadi enek ada 6 cara Pak, cara-carane mikir. Siji ngene, siji loro telu papat limo. Sing paling terakhir ngene. Wi Wahabi Pak ngene iki. Syekh Utsaimin namine. Karo Nasiruddin Al-Albani wong Wahabi niku nak salat ngene. Ngene Pak. Berarti nak jenengan ningali enten tiyang kok salate ngene. We ngono wi nyapa niru mazhab Wahabi ngene. Dan nak wong NU siji ngene karo ngene. Mazhab Imam Malik ngene enek. Jadi Allahu Akbar ngene. Ngerti? Imam Malik ngene kok ngene tangane ora sedakep ngene. Allahu Akbar ngene. Oh, berarti ora usah diseneni. Jenengan kok ngertos ngoten niku? Pahalane jenengan langkung kathah tinimbang sing ora ngerti. Halo. Iki wau pun kathah lho Pak nggih. Nyapa niku kok mudine muni padang jembar kuburane. Niku wau pripun dalile wau? Sing nomor loro kula nyapa kok mudine ngomong mbok menawa nek duwe utang, utange diganti. Lha pun kathah lho Pak niki mau nggih. Wangsul saking mriki insyaallah pendek mlebu. Cendhek mlebu. Ngoten nggih. Lho ngoten niku. Wo. Kula niku neng Mekah niku ningali tiyang salate niki wong wedok iki kene ketok Pak ini. Ora kaya wong NU. Nggih to? Oh, ternyata niku mazhab Imam Abu Hanifah yang mengatakan bahwa polok mengisor niku mboten aurat. Mazhabe berarti Imam Abu Hanifah Ibu. Terus jenengan wayahe salat aja ngelok ning ngene, "Beh, wong Arab ora sah kabeh." Kuwi tandane awak dhewe sing gak roh ngono lho Bu. Ngoten nggih. Iki wong Arab ngono. Gun polok mengisor iki lho. Illa madzuharoi niku berarti ora anu. Lah nak wong NU Bu, wong wedok niku wong lanang Pak, nak salat nganggo kaos nggih. Nggo kaos. Aja sampai ra nggo kaos. Wong lanang. Jadi ibu-ibu mungkin nak bapake jamaah, ibu-ibu neng pawon terus bapake pamit, "Bu, aku kate neng Masjid Al Barokah jamaah, jenengan cik masak." Terus bapake neng wis neng anu mlaku neng dalan, jenengan bengok ibu, "Pak!" Lah kan bengoki mau. Jenengan bengoki nggih. Nyapa lho Bu? Wis nggo kaos apa urung? Ngoten nggih. Lah nyapa kok hubungane karo nganggo kaos? Sebab wong lanang niku kadang nak pas wayahe ngene iki Bu, kadang ketok budele Bu ngene iki lho. Kadang udele ketok. Lah nak udele ketok niku berarti auratnya terbuka, Pak. Lah nek aurate terbuka berarti enggak sah salate ngono lho. Makane nggo kaos kaya kula ngeten iki. Wis to, kaose tulisane pilih nomor 2 ora apa-apa. Sing penting nganggo kaos, aja sampai orang nganggo kaos, nggo kaos ngeten lho, Bu. Lah kok ngertos jenengan, Pak? Aku lho sering nginceng. Wong salat tak ceng. Yo, ketok udele. Angsal Pak jenengan ora nggo kaos angsal, tapi syaratnya iki diunggah ning ngene. Ini carane. Nah, ngene carane Pak. Udele tutupi nggo sarung. Ngoten nggih?
Tapi nak ngene kan kaya Jojon ora sip Pak nggih. Ngoten lho nggih. Nah, nggo ngoten Pak nggih. Tumbas kaos regane mung 5.000 Pak niki. Nggih, tumbas kaos. Wong wedok ya ngono. Nak wayahe rukuh aja rukuh sing pedotan. Nganggo rukuh sing terusan nggih. Coba sing sering nggo rukuh pedotan angkat tangan. Lah kok kabeh? Piye iki? Kuwi rukuhe artis Bu wi. Rukuhe aja rukuh pedotan nggih. Sebab itu membahayakan. Aurate wong wedok niku tidak boleh terlihat dari arah atas, bawah, depan, samping, enggak boleh terlihat. Menurut mazhab Syafi'i. Lah nek aurate jenengan nggo rukuh sing pedotan kowe pas wayah ngene iki, kok kene iso didelok Pak Dan. Kok ngisor iso didelok ngene. Nek iso didelok terus gurune ketok Pak, berarti aurate terbuka. Sing nomor loro Pak, rukuh ingkang terusan niku kadang nutupi bathuk wayahe sujud. Nggih mboten? Umpama jenengan nutupi bathuk wayahe sujud, bathuke niku sujud neng rukuhe jenengan, salate gak sah Pak. Sebab kita tidak boleh sujud di tempat yang tempat itu kita bawa dan berubah dengan berubahnya kita. Misalnya jenengan nggawa sorban pas wayahe salat ngenten iki sujud ning nggon surbane sing awak dhewe beton niku wau enggak sah niku ngoten nggih. Karena syaratnya sujud niku pertama niku wau tidak ada penghalang niki, nomor loro bokonge kudu luwih dhuwur tinimbang bathuke Pak. Ayo nak ngenten gak sah Pak ngene iki. Dadi wayahe sujud ngenten. Allahu Akbar. Gak sah niku. Sebab bathuke luwih dhuwur tinimbang bokong. Sing bokong wayahe mripate merem, bokonge mengon niku wae lho. Niku wong salat niku nuduhake otakmu wi aja sampe dikalahne karo bokongmu. Oke? Makane wayahe sujud ngene, bokonge kudu luwih dhuwur, bokonge jengking, ndase mengisor. Berarti otake niku kadang kalah karo bokong. Nek bokong lewat indul. Wah, otake tekan dindi mikire. Ngoten lho nggih. Wong duwe ngelmu ganjarane langkung kathah tinimbang wong sing ora duwe ngelmu. Termasuk wayahe salat niku wau Bu. Ngoten nggih. Termasuk wayahe salat, ayo nganggo kaos. Wong wedok nganggo rukuh terusan, aja pedhok. Lah kok ora duwe piye? Gampang, mara nggone Pak Mul sudah. Kon nukokne. Ngoten nggih? Nggih. Ngoten. Sing paling terakhir. Ayo pengajian niki membuat kita itu semangat jamaah Pak. Tenan. Wong ki nak gelem jamaah pada hari pertama misalnya malaikat akan melihat yang dilihat niku pertama imame Pak. Yang pertama dilihat imame. Kok imame mening? Semua sholat jamaah diterima Pak. Penak to nggih? Penak Bu. Eman temen rambut putih gak gelem jamaah, piyambake nyono umure isih dawa, piyambake lali sesuk wayahe mati. Sholli daiman ala mada, sholli wa salim daiman ala mada, wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada,
Hari yang kedua, wahai malaikat, coba jamaah Masjid Al Barokah lihat imamnya masih khusyuk atau tidak. Gusti, imamnya ra khusyuk Gusti. Lah piye? Panenane dipangan wereng. Gak usuk. Berarti imamnya gak usuk, mboten. Saiki coba lihat jamaah sop pertama, podo Gusti, ora usuk. Sop kedua, ora usuk. Sop ketiga, ora usuk. Tapi enten siji Gusti sing khusyuk. Siapa kuwi? Painem rondo Gusti. Berarti painem rondo khusyuk. Nggih, terima semua sholat jamaah di masjid itu. Allahumma amin. Hari ketiga lihat lagi. Coba lihat Masjid Al Barokah jamaah. Imame piye imame? Podo cik mikirne wereng. Jamaah piye? Podo ya Rasul. Si painem rondo piye? Sakniki pun mboten khusyuk Gusti. Lah nyapa? Wis oleh jodoh. Berarti ora khusyuk. Mboten pripun Gusti Masjid Al Barokah belas ora nek sing khusyuk. Ame Gusti Allah trimo kabeh sebab wis gelem jamaah. Lho ngono lho ayo jamaah. Oh jamaah ora pet. Eman temen wis disebut mbah ora jelem jamaah. Eman temen wis duwe anak gak gelem jamaah. Piyambake nyono umure isih dawa. Piyambake lali sesuk wayahe bong. Ngoten lho, jamaah nggih. Jamaah. Sampai pentingnya jamaah Bu. Enek Rasulullah niku salat, lah terus enek wong niku lho, lah kok ora jamaah ditekoki cara wong saiki ya man kula, Mas, kok ora jamaah? Kula pun salat teng griya Rasul. Jamaah apa ora? Ora. Ayo jamaah ulang. Kon ngulang salate lho, Pak. Misalnya jenengan niku wau isya ning omah wis salat isya dhewe. Lah kok ning kene jene jamaah, jenengan ulangi salat jamaah, Pak. Saking hebatnya jamaah. Umar bin Khattab, ya Rasul, kula mboten salat jamaah, tapi tenang Rasul, pun kula ulangi, kula ganti dengan 27 rakaat salat sunnah. Kata Rasul, nehi, tidak bisa membalas 27 rakaat. Makanya teng Yasin niku Pak, wanaktubu ma qaddamu wa atharohum. Neng Yasin niku lho enten kalimat wanaktubu ma qaddamu wa atharohum, dan aku catat semua apa yang kau lakukan, apa yang kau tinggalkan, dan bekas-bekas. Bekas niku termasuk ya bekas sholat. Makanya nak jenengan sholat Pak, waya sholat neng masjid iki, kecuali sholat jamaah. Nak sholat jamaah jenengan neng soft pertama, neng burine imam, neng soft pertama. Tapi nak sholat sunnah jenengan iktikaf niku aja neng kono wae. Pindah-pindah, yo kadang neng kono, kadang neng kene, kadang neng kono, kadang neng kono, kadang neng kono. Ngono lho Pak, ben besok labete oke. Jenengan apik ndi omah adoh masjid atau omah cedak masjid Bu? Pak, apik ndi Bu? Pak, adoh masjid atau omah cedak masjid? Apik kabeh Bu. Sing omahe adoh alhamdulillah setiap jangkah menuju masjid dicatat sama Gusti Allah, pahalane oke. Tapi sing omah cedak ora iso oke kaya sing omahe adoh. Tapi wong saiki modele nyapa yu kok ora ning masjid, omahku adoh pantes ora jamaah. Tapi nak omah sing cedak masjid alhamdulillah nyapa, sebab piyambake iso budal neng masjid dhisik, iso neng soft pertama, iso adan, iso iktikaf penak. Tapi wong saiki malah ora, sing omahe cedak biasane budale malah keri dhewe. Kok wonge teko kabeh. To, wong sangka ireng kabeh aku delok wong ngene kae lho. Sangka ireng. Wayahe Jumatan delok anak kari dhewe. Lah nyapa wis roh rahasiane imam rung teko, komat tok ngene iso teko to. Lah nek omahe adoh kok nek ketinggalan komat, budale komat kan kok tinggalan. Lah tapi nek omahe cedak, komat kan garek melangkah cedak, ora tinggalan, ora masbuk. Kuwi jenenge kleru. Ngono lho.
Jadi omah adoh alhamdulillah sebab jangkahnya banyak. Apa neh jenengan ngejaki bojone dijaki jamaah. Bahagia tenan Bu, keluarga kok gelem jamaah, bahagia tenan. Alangkah indahnya dunia ku rasa. Seneng nyanyi wong kene iki. Wong kene seneng nyanyi. Wonten nggih jamaah. Pokoknya wangsul sangi mriki omahe jamaah bek. Allahumma muga-muga sedaya ingkang rawuh dateng mriki sregep jamaah. Allahumma amin. Wis to waya udan-udan piye-piye ayo jamaah ndang budal, bojone dijaki, anake dijaki, putune dijaki. Ngono lho. Masjid wis gedhe kaya ngene kok. Ora jamaah. Ayo jamaah. Wis mending tenan Pak niki. Enten pengajiane isuk enten niku nambah ilmu. Wis mending tenan. Allahumma amin lah, muga-muga sehat panjang umur. Muga-muga akeh rezekine. Anake soleh solehah. Keluargane sakinah mawaddah warahmah. Sehat zahir batin istiqomah sak wanci-wanci tinimbalan dening Gusti Allah. Mugia husnul khotimah. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in hamdan syakirin hamdan yuafi ni'amahu yukafi'u manzidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma barik lana fi auladina wa dhurriyyatina wa talamidina wa la tadurruhum wa fiqhum li ta'atika warzuqna birrahum amin. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Malam Minggu neng alun-alun. Bapak era muni cakep lho. Malam Minggu neng alun-alun. Delok reok. Makatan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan terima kasih kepada Bapak Dr. Kiai Haji Iswahyudi MAG atas tausiah yang telah disampaikan. Dan dengan berakhirnya tausiah dan doa tadi, maka seluruh rangkaian acara peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW telah selesai. Untuk itu, marilah kita tutup acara pada malam hari ini dengan bacaan hamdalah bersama. Alhamdulillahirabbil alamin. Saya selaku pembawa acara mewakili seluruh panitia memohon maaf yang sebesar-besarnya jika terdapat tutur kata maupun perbuatan yang kurang berkenan. Semoga kita semua dapat kembali ke rumah dengan hati yang